Mbak Badia, kok ketoke lesemen apa? Kok saiki lho tambah gering. Lara apa piye sampean? Aku wis jek stres, Mbak. Ngrasake bojoku. Wis kene lungguh sik. Stres apa? Iya, Mbak, aku nek ra stres. Bojoku iki dolanan togel terus. Bela perabotan to, Mbak. Didoli kabeh karo wonge. Entek kabeh, Astagfirullahaladzim. Mbak. Piye aku, Mbak? Kok ya ora mari-mari iki lho bojomu. Mbak, dolanan togel. Basang-basang kaya ngono kuwi, ujung-ujunge lho bangkrut ngetekke bondo. Kok gasik sowan. Iya, Mbak, lek sing kepiye meneh, Mbak, aku carane, Mbak, ngandani wonge. Modal sing kepiye meneh, Mbak. Gajine lho, Mbak, entek dienggo togel tok. Duit kuliah ya, anak. Cicilan-cicilan. Aku bingung arep bayari kepiye, Mbak. Ngene iki aku mah tak pegat wae yo, Mbak. Mbak, sing sabar. Omah pegatan ki lho. Sopo ngerti bojomu iso mari, iso nyenengke awakmu karo anak-anak. Lah Mas sampai kapan meneh, Mbak? Mas sampai kapan meneh? Bendino-dino lho, Mbak, aku tuku aren boro-boro deran kayak aku duit. Masalah ekonomi, Mbak. Duit blonjo rak tau kayak aku. Duit sekolahan anak lho, bayar ki mbane, Mbak. Iya meneh ki, Mbak, aku, Mbak. Wis Mbak, sing sabar. Tak dongakno, muga-muga ono solusine ya, Mbak ya. Judi mbek togel ki ngono ki, Mbak, ngrusak sakabehane. Rusak rumah tangga, kakean utang. Wes kabeh ki semrawut. Wis sabar ya, Mbak. Aja nangis, aku melu-melu nangis.